Tidak semua dokter itu pinter. Sebabe Nek dokter kuwi pinter, aku mau periksa teko mesti, ini tensi ini. Lah nek dokter gak kok aku teko, kenapa Pak? Lho nyapa ditakoni? Kenapa Pak? Berarti kan urung pinter, ya ra? Kalah dokter kuwi, urung kabeh pinter. berarti dokter kuwi kabeh Ya ora, urung tentu pinter. kok kowe di alasan urung tentu pinter. Piye wong kene dhewe ngalami kok aku lara periksa ditul ngono. Terus wis ndak apa-apa Pak ngono. Lho wong kok ditul-tul ngene tok ora kulaan ki mbok tule iki diratakno ngene kan ya penak to. Dadi iso Kowe apa ya tumon enek dokter kok periksa nganggo alat kir iki ta? iya iya to. Apa enek di tul-tul diratakno ya nek kene kaya ngentet dut ngono kaya. Lah kan ora kulaan ora masalah to Kuwi maksude Pak Beh. Lah mari didelok kok terus ngomongnya ngono. Ndak apa-apa Pak, ini ringan gak masalah, cukup dirawat jalan aja loh. Aku ya nesu toh, dirawat kok neng jalan nak truk piye? Mbok dirawat kayak kancane ya toh, diimpus ya penak karo berbaring ngono istirahat. Cah kene ra Jawa goblok mulo 7 turunan lho Mas aku. Lah ya, Lho, lah iya piye to? iya toh. Kuwi maksude dirawat jalan kuwi kowe ora usah nginep ning kono. Lho pancen yo ora nginep ora kenal kok keluarga ya ora kok. Nek kuwi keluarga aku nginep wong dokter wong liya kok. Dirawat karo mlaku lho, Met. Apa iso nak ngombe obat piye masang infus piye ya ta? Mlokah mlaku ngono. Nanti ki mau pasien iki. Rawat jalan. Lah iya, terus karo mlaku ae ngono gak leren. Kowe iki lho ora kon nginep kono. Ora kenal anjene. Kok tuwapuk misane. Tak tabuhane dhewe aku ora repot kok. Oh, marahin nesu tak. Yes. Allahu wabarakatuh. Aku yo assalamualaikum. Yo gentenan to. Iya. Gedok mana suaranya? Kurang kompak sekali lagi. Gedok mana suaranya? Mangan endok lungguhe kursi. Mugi-mugi warga gedok banyak rezeki. Amin. Mangan endok mangan terus pokoknya ya. Yo kudu mangan seneng kok. Seneng. Lah piye mangan ya seneng. Mangan endok lawe nanas. Ora enak iki. Kok kene jawab. Ya bener Mas kuwi to. Mangan ndok kok lawon nanas sih nyapa. Mangan endok ning latar panas. Ya. Pas ya. Ya. Mugi-mugi warga gedok seger waras. Amin Allahumma. Amin. Mangan endok tak golek-golek nih pokoknya. Iya. Mangan endok, kowe gak mangan? Gak gatel aku. Mangan no. Ora kudu mangan kok kon mangan lho. Mangan ora ketang saiki nggo iki dienggo donga. Gak sirian aku. Lah gak mangan. Gak. Tegese ngene lho Mas Komet. Iya. Dadi bengi iki kan dirawuhne rene. Iya. Kowe iki ya ndongakno warga gedhok kene. Isane gedhok iki iso Lan muncar kok nganggo parian iki apa to? donga ki ya awake dhewe iki wong seniman ki ya pantun kenek, nganggo tembang ya iso. Yo, aku ora mangan ndok kok. Lah, kowe arep mangan apa eneke ndok lho? Gak mangan aku. Lah terus Aku tuku tampah sak tumbune. nggo apa? Pak Lurah njaluk duwike. Lah alah. Kowe urung ngerti to Pak Lurah Yunian? Pak Lurah Pak Nurdin. Pak Yunian. Nurdin Pak Yunian. Ya mbuh lho, nek keliru medun aku. Ya aja medun sik to Dik kok ya kene sik. Dereng ngertos ta? Pak, wis paham ta? Ya lah ya. Wis kenal. Wis kenal. Lah ku Pak Yunian Pak Kurdianto pelek to. Mosok Met. Lho, Sing piye to? jajal aku pengen ngerti. Pak Yunian ki sing pundi? Nah. Wile sing dalu Pak. Sing ndi? Ngangge cokot moto. Lho. Uduh. Pak Yunian ki priyantone gedhe dhuwur. Jenggote dawa, brengose kandel. Mosok wis malih. Malih piye eneke Pak Yunian nih, wile sing dalu Pak. Niku nggih, Pak nggih. Oh, nggih. Wile sing dalu Pak. Kita ngeprank aku gitu. Kok ngeprank piye ta? Lah sing ngene iki ketake Pak Yunian. Pak Yunian nggih menika, pokoke iki anggere Pak Lurah kuwi lungguhe ya ta. Lenggahe mesti tuwengah dhewe, ngarepe iki mesti ana jaminane akeh. Ana pangane jeruk, salak, komplit. Ya kene alhamdulillah Mas. Kok alhamdulillah. Nunggu rimo? Ya padha. Gue enek apa-apa.
Lah wong iki bintang tapi enek kopi. Iya. Wah, Pak Kurdian Seger ta? wis ketua panitia Terenggina Satset. Ya. Ngersake nopo kopi ya langsung bet kopi. Langsung wah, lali kita ora dikei gula. Pahit. Karepku ki ya pahit ning nganggo gula ngono lho. Ya Pak sapa ta Pak Kurdi ta? Nggih. Pak Kurdi pun ngertos nek sampean diabetes dadi mulane ora usah dikei gula, aku mau wis matur kok. Diabetes piye to cah sehat kok iso. Ngaturke napa kalian masyarakat luput. Aduh kaya lebaran apa piye to? Lah sampean nggih ngeten iki lho, aku senengku ngene iki lho, Met. Angger ning dinggon enek acara hiburan, mbok campursari, mbok selawatan, mbok wayang, kuwi angger ibu-ibu ning ngarep ngene iki senengku katok lho. Senenge piye? Lho, ibu-ibu iki ning dinggon mesti kompak. Nggih, Bu, nggih. Masalah arisan ibu-ibu kompak, ketok kompak. Terus rasan-rasan nggih ibu-ibu nggih Bu nggih. Kompak. Nyapa lho ibu-ibu nak rasan-rasan suarane rak malih. Kok malih piye? Maune bar ngene ya. Yu wis krungu bareng. Apa to? Dek ini tak omongi ya. Kowe iki lho, ya iya saiki duwe mobil anyar terus belas gak gelem mampir omahku. Kuwi jane omongane dike biasane ya kenek lho. Nyapa kok terus cuwilik. Lho, sebab ibu-ibu kok malah cilik iki ben fokus. Rasane kok fokus. Lho, kuwi nek ora fokus ora iso ngrungokne. Dadi bengi iki ke dukung ibu-ibu. Jelas ibu-ibu mergo iso kompak. Kompak. Ha dibuktekne no. Lah bapak-bapak iki kurang kompak mulane aku gak patek seneng. Senengku ibu-ibu. Aku bapak urusanku wis. Bapak rono, aku tak rene ibu-ibu, khusus ibu-ibu menika. Kula penggemarin jenengan, Bu nggih. Mengke kersane kompak jenengan bab nek kula matur mana semangatmu jenengan jawab ini semangatku ngoten nggih. Mana semangatmu? Kompak ora? Biasa. Woe. Oh. Suaramu elek kono ya bingung to nerone. Lah kuwi apa iso ngopakno bapak-bapak? Aduh, nek ibu-ibu jelas tak ret mengguri ewon ki ibu-ibu. Bapak-bapak ndi? Lah niki 15 siji ya. Tapi semangatnya ya luar biasa. Alah pengen ngerti aku. Pak nyun sewu nggih. Nek hati-hati lho Met, dingin nek dagelan dibacok Pak Lurah yo ngono ki lho. Kowe iki arep apa? Komunikasi yo dibacok lho. Nek kula mana semangatmu jenengan ini semangat. Nek mboten nggih mboten napa-napa nggih Pak. Lho. Yo diyakinkan. Aku wedi. Ora wis ora apa-apa engko upama mulih tanpa ndas ya tak tukokne ndas. Enak raup malah penak tau rasa sabunan raup ya ora usah. Kula mana semangatku jenengan ini semangatku ngoten nggih. Yen saya lho Pak ngrepotin jenengan. Mana semangatmu? Krungu. Nyapa tepuk-tepuk nyapa. Lho. Aku ora lek karo ibu-ibu nyapa. Kene khusus bapak-bapak. Ki lho Ibu. Apa? Ya lho, tapi kan ya akeh nggonanku, Met. Akeh nggonanmu apa? Aku kadang-kadang nak ibu ki rada ganggu fokus, Mas. Apa hubungane? Enek campur sari kok ibu-ibu kok ngarep. Tahu enek campur sari main ya ta? Ibu-ibu kok ngarep wayu gek anak pertama lahir berarti cek enum apik to. Wayu. Yo wayu lagu mulai ngemi sisan. Waduh, walah melok joget. Anake bingung, Mas. Dadi aku iki ngarep dhewe, arep tak pasne iki kok ya piye gak tak pasno ngesakno bayine. Ya ora enek ya ben ae kok ya mapan dhewe nek sebuke meneng kok iso. Mapan dhewe. Kowe tumon ngemi kok ngantek dipapakne iki ya ora mungkin. Dikompakne sepisahan malih nggih Bu nggih. Mana semangatmu? Kele. Apa lagu? Aku mau wis lagu lho. India no kene. Ibu-ibu senengane India. Nggih napa mboten, Bu? Indiamu lho ndi? Lho, ki mang gak krungu ta kowe? Gak. Kok dhuwur ya? Wong kok nada dhewe. Ngene. Kok ya dhuwur. Ayo. Sak pira? Sakmene lho.
Kayak malah nek suaramu ndek iki ya biasa wae. Ngono. Kok kaya wedi. Ah, berarti kowe kan gak iso ngompakno aku kendange tok, Mas. Lah, tak ndut lah. Kowe arep kendangan to? Iya no. Kanggo bapak-bapak kuwi. Ya pokoknya bapak-bapak nih semuanya boleh ikut langsung ya. Ibu-ibu diam. Delengen to bapak-bapak es kalong 5. Karek 10. Kalah to mbek ibu-ibu. Jiro lu. Pak Lurah e kondur. Dereng kok. Kowe kono urusanmu ibu-ibu ya kowe kok. Tak urusane. Ayo coba semuanya suaranya bapak-bapak boleh yang ada di depan, yang tamu undangan juga para pejabat-pejabat saya minta suaranya. Yuk Mas, musik. Oh, ayo Pak. Oh, asik. Oh, gampang toh? Oh, ayo, ibu lho ibu. Hah? Ibu kok diwarai India. Ya sing iso, sing ra iso malah kaya wedhus ketekek to. Bu, Mas aku yo kode karo iki to Mas kok. Kowe yo kendang. Iya no. Kendeken to, Bu. Wong protes e. Sakmenten nggih. Ayo Mas. Oh. Oh. Hey hey. Oh. Hey. Oh. Hey oh hey oh yeah. Wilujeng dalu Pak Wali rawuh wonten ing Gedhog luar biasa. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Gedhog luar biasa suatu kehormatan kerawan beliaunya nggih. Bapak Wali Kota nggih. Pak Wali murid Wali murid Pak Wali Kota. Pak Wali Kota. Kowe iki apa kenal to? Jere wis suwe ning kene. Karo mula aku ya ngomong lho. Sapa ta aku ngono. Lagi iki lho. Iya. Kelurahan sing dirawuhi Pak Wali Kota ya lagi Gedhog iki. Gedhog luar biasa. Luar biasa untuk Gedhog. Tepuk tangannya mana yo? Alhamdulillah sehat nggih Bu nggih. Lho, wis omong teko sakmono akeh kok takok. Sehat nggih Bu nggih. Lah nek lara nyapa nek kene? Piye to iki? Kok iso dereng ngantuk? Guweten aku. Gak enak. Tenan aku guweten ngejak iki. Aduh slendro lho. Ya. Wong kowe slendro iki arep rodok larang lha nek aku kan murah nyuk-nyuk. Ya sadar lho, Dik. Lah iya, wong sijine murah wis ilang ngono kok. Tapi sampean ki sing tak omongno kuwi lho, Mas. Lah wong wis omong ket mau komunikasi penak karo ibu-ibu kok. Sehat ya, Bu nggih. Lah nek lara nyapa ndelok campur sari. Masyaallah, Met. Ya mbok sing realita ngono. Aku ki mengadakan komunikasi sehingga penonton atau warga masyarakat Gedhog ki lho, karo awake dhewe iki lho iso komunikasi, iso kenal, iso lho ngraket ngono lho, Met. Iya ning ya sing masuk. Jawa no. Sehat alhamdulillah nggih. Dereng ngantuk nggih. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to yan kok. Ya turu dhewe piye wong awake dhewe iki kudu ngono ndongakno piye kanggo warga masyarakat Gedhog kene ben Gedhog kene desane iso mekan iki piye rak ya ngono. Mekan kayak lampu to. Dadi desa ki lampu tok. Dingekno wong-wong lho warga sekitar. Ya. Kuwi ketok murup ngono lho, Met. Dibong. Wis mbah. Pokoke warga Gedhog lho ben piye ngono lho, Met. Wis ben ngene ae apik kompak. Iya ta? Mbah, wis karek kono. Wong kuwi iki dijak omong ya wangel mbah, ya didongakno sing apik ya ngono kok. Lah didongakno nyapa nanggap dagelan, mbok nanggap kiai kok ya. Wong dagelan ki ya bagian guyoni lho ngono. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang rawuh. Mugi-mugi kula dongake dados tiyang sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis kowe ketutup kuwi beres wisan. Wong kabeh pengen sugih awakmu teko kene iki ya mergo wong sugih. Ngono lho. Ya ta? Nek gak sugih gak iso mbayari awakmu karo kanca-kanca. Kuwi ya butuh ngene lho, Bos.
Oh, alah Sugiyo tapi ora kaya Pak Wali Kota. Ya, Bang. Terus Pak Lurah. Nggih. Kuwi pinter kabeh. Kula dongake mugi-mugi sing kagungan putra tasih sekolah pinter sedaya. Kok akeh kok sugih mah. Lho berarti penting sugih ngono. Lho penting pinter. Mugi-mugi sugih halo Mbah. Lho banter ya sugih. Wis ra enek manfaate iku. Ora enek manfaate piye to? Lah mau sugih ngono tok kok. Lah terus Ya pinter to Met, gawe acara ngene iki lho. Upama sing lumpuhno ora wong pinter-pinter, ora bakalan dadi acara kaya ngene iki. Ngadakno festival ya ora iso. berarti wong pinter-pinter dilumpukne. Klumpukne Lah nek ora urunan, ora nek duwite terus dibayari nggih apa? Iya ta? Aku tahu masjid nggon kurang dadi, wong pinter-pinter tak klumpukno ya gak dadi ya. sing dadekno Ya wong sugih kuwi mergo iso nyumbang semen, boto, batako, bataringan dadi masjid. tapi kan ya manfaat wong pinter. Contone Umpama Pak Lurah, ya. terus Pak Wali Kota. Ya. Apa meneh saiki nek dokter kuwi malah wong pinter. Iya. Ken dokter termasuk dokter hewan, dokter pokoknya spesialis kan ya wong pinter kabeh. Mosok kabeh pinter. Pinter sekolahe dhuwur, ragate entek akeh. Iki jenenge dokter ngono kuwi. Ora iso, ora kabeh dokter pinter. Kabeh dokter Ah, iki pinter. takono masyarakat gedhok tidak semua dokter itu pinter. Sebabe Nek dokter kuwi pinter, aku umpama priksane teko mesti, ini tensi ini. Lah nek dokter gak kok aku teko, kenapa Pak? Lho nyapa ditakoni? Kenapa Pak? Berarti kan urung pinter, ya ra? Kalah dokter kuwi. Urung kabeh pinter. Dokter iki gak kabeh. kudangane simbok kae lho. Bocah pinter, besok dadi dokter. Kuwi lagune kae biyen cilik ngono kuwi. Ah iya kuwi karepe rak ben sekolah ya ngono. Ning ki gak saat ini sing dibutuhno sugih. Berarti dokter kuwi kabeh Ya ora urung tentu pinter. kok kowe di alasan urung tentu pinter. Piye wong kene dhewe ngalami kok aku lara periksa ditul ngono. Terus wis ndak apa-apa Pak ngono. Lho wong kok ditul-tul ngene tok ora kulaan ki mbok tule iki diratakno ngene kan ya penak to. Dadi iso Kowe apa ya tumon enek dokter kok periksa nganggo alat kir iki ta. ya iya to. Apa enek di tul-tul diratakno ya nek kene kaya ngentet dut ngono kaya. Lah kan ora kulaan ora masalah to Kuwi diratakno. maksude Pak dokter, Bu dokter kuwi didelok. Ya, Pak. Lah di kene iki upamane ya ki detak jantunge, terus paru-paru, atine kuwi didelok kabeh. Lah mari didelok kok terus ngomongnya ngono. Ndak apa-apa Pak, ini ringan gak masalah, cukup dirawat jalan aja lho. Ya. Aku ya nesu to. Dirawat kok ning dalan nak truk piye? Mbok dirawat kayak kancane ya ta, diimpus ya penak karo berbaring ngono istirahat. Cah kene ra Jawa goblok mulo 7 turunan lho Mas aku. Lah ya, Lho, lah iya piye to? iya ta. Kuwi maksude dirawat jalan kuwi kowe ora usah nginep ning kono. Lho pancen yo ora nginep ora kenal kok keluarga yo ora kok. Nek kuwi keluarga aku nginep wong dokter wong liya kok. Dirawat karo mlaku lho, Met. Apa iso nek ngombe obat piye masang impus piye ya ta? Mlokah mlaku ngono. Nanti ki mau pasien iki. Rawat jalan. Lah iya, terus karo mlaku ae ngono gak leren. Kowe iki lho ora kon nginep kono. Ora kenal anjene. Kok tuwapuk misane. Tak tabuhane dhewe aku ora repot kok. Wo, marahin nesu tak wes misane kok. Nyoh. Lah, iso malah mbok nyohne donga-donga ki sing apik kanggo kene iki. Menghibur. Heeh. Nyanyi. Oh, kuwi iso nyanyi ya? Lah piye to kok sok. Niki Bersama Sekar Gadung Indonesia. sapa to sing ora ngerti Sekar Gadung? Pimpinane sapa, Dik? Kiminto Darsono. Aku kaya gembas Bagong. Gak penak kowe niki. Mbok yo digedhekno kaya kancane. Salah kalau di mana-mana MC suaranya gede. Sekar Gadung itu lain daripada yang lain. Ada. Itu ciri khas Dewi MC, Dewi ciri khas. Dewi. Neng kalau boleh kasih masukan. Iya. MC itu harus dilihat dari pertama kali ngomong karo apa yang diomongkan itu orang sudah wah. Oke, kembali hadir di tengah-tengah Anda masyarakat Gedok tentunya. Luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia, cow. Ada siapa dia? Si cantik ini hadir spesial untuk Anda. Akeh-akeh malah kau gendeng lho Loh, MC yang ngono kuwi, Mas. Ya MC yo kaya Mas iki mau lho. Guyune ya saiki ngono ae. Iki mau kaken. Kaken to.
Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan salah satu presiden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Malah gua abapi kabeh sarono ki Jare kon ambune. Siti. Ya dawa aja, sithik ya aja kesithikan, sedingan. Oke, masyarakat Gedok luar biasa. Ada salah satu presiden yang istimewa untuk Anda semuanya. Kita panggilkan si cantik, ada siapa dia? Gregetan ora gregetan piye to? Wong MC ora tau beneran kaya Mas Samala Katir mang lho. Mas Gembos, Anu Mas Gembos. siaran dhewe. Tak siarno campur sari yo beda lho kok ya. Nun. Bapak Ibu tamu undangan ugi warga kelurahan Gedok ingkang tansah kula hormati. Lek tumbas para lek. Kowe kok campur MC iki keterak ngono ki gak oleh ya kudu fokus. orkes oleh diganggu. Orkes Iki nak gong daerah gunung lho kowe. Aduh dinane wis ngono. Kelo saya ning kono kelo. Tatak. Gak oleh terganggu lho. Rong tau ngibur wong mendem kowe. Baik para pemendem semua. Para penonton dan juga lho. Para penonton yang berbahagia, kita sambut salah satu presidentnya dari Sekar Gadung Indonesia. Sah. Ada. Dah. Siapa dia? Ya. Kiko siapa? Dah tuh kok. Lah, Duko. Widya. Wah. Widya. Yuk, loh, sing di. Gak sing cilik kita. Masa mengkeret Widya iki lah. Wah, kene dhewe ta? Nggih. Lah Mas aku yo kono bagiane, berarti engko diurut ngono. Heeh. Oh iya. Aku nek kon ngurut pinter aku. Monggo Mbak Widya. Yuk, so, sepote. Berdua. Ada Mbak Widya bersama Mbak Sulis Eva. Ayo kita dia. Selamat malam. Lama kita nggak jumpa loh ya Mas. Kabarnya baik toh Mas? Cak. Ning Rom. Siapa Dek? Widya. Dalam. Nyapa? Nyapa kok ngene-ngene sampean? Oh kon menteleng. Nggih. Piye to ki kaya kae to. Piye lho? Tak omongi ya. Hah? Bojone melu. Ayo Teng terusno. Widya. Dalam kan. Ayo Mbak Eva lho. Piye to? Oh ngono. Nggak iso dek mesra kayak Selamat dhewe. malam. Selamat malam Cak Komit. Apa kabar? Alhamdulillah sehat, kita malam hari ini menghibur masyarakat Gedok semuanya. Betul ya. Mas Komit. Meriah sekali ya Mas Komit malam Meriah hari ini. sekali, luar biasa. Gentenan. Alah sing lanang ketuwek enok kuwi. Oh, kamu ketuaan. Mas, pes lo sampean bener ora tuwek, Mas. Gak apa-apa kok tak jamunani rompes. Kamu ketuaan deh. Widya hati-hati ya. Apa? Dilengkas bongko ya dia. Dilengkas bongko tuh. Sayang, Ya, rayuin aku dong. oke. Minta Bisa nyanyikan kamu? aku tuh. Bisa dong. Iya. Sayang aku kok enggak mau rayu to sayang. Piye to jane sayangku pengen budek kok piye to sayang? Hah? Ini mesrane. Mulane aku nyeluk iki ae lho cilik sing cek polos. Iki beresiko. Gak apa-apa. Kok pula-pula aku di goneng polsek gak apa-apa cilik ya. Ojo kok. Lah iki aku duduk ameh bongko piring. Ora apa-apa pertama ngono. Lho, sesuk ya batang kuwi iki omong. Kan kita modelnya kayak benci ini dah. Iya. Benci itu asal kata dari benar-benar cinta. Ya ampun. Berarti engko terus meteng ki ya. Rungokno Mas kupingmu ke lho. Benci itu apa tadi? Benar-benar cinta. Oke. Duit Mas.
Iki mang ra semayan kok ya. Lah wong dhek rene sik golek-golek mbok jaluki dhuwit. Nek Mas Komet no genah duwite akeh ya to, Mas. Oh, aku no apa panjalukmu pengen apa saiki apa sesuk tak turuti wong. Aku pengen rumah loh, Mas. Rumah Iya, yang tingkat 7. tingkat 7 tapi jangan anu ya dibuat mengisor tingkatnya. Ya dari Rumah, bawah. Mas, rumah. Kamu pengen Aku pengen rumah Mas Yohan, Mas. nanti saya buatkan rumah di atas puncak Gunung Merapi ya. Bledos. No, Mas. Panggah larang kuwi kena omah tawon lho murah. Oh, Mas. kayak grandul. Apa wi rumah Gunung Merapi? Aku beliin perhiasan dong, Mas. Perhiasan emas yang emas putih ya sayang ya. Mas, putih aja yang mahal. Ya, Ora ya. mau ngene. Mas, perhiasan, Mas. Perhiasan. Apa tek cilik yo ngene to, Dek? Oh, gini. Perhiasan kalau, Mas. Aku ora mau tukokne perhiasan. Tak tukokne engko ya sing bunder ngono Apa padha. sing bunder Oh, kuwi? ban truk kae ya. Nggonen ngono ben Wah, miskin. Lanang ra wis sembodo. ora gablek apa-apa, Dek. Cok, anu wis duwe tumpakan porong Lah sayang. iya tumbasne tumpakan ya, Mas. Mau mobil apa? Lamborghini, Mas. Lamborghini. Lamborghini, Mas, Lamborghini. Aku mau tumbasne mobil apa, Mas? Apa mau tukokne tumpakan apa, Mas? Engko tak kene numpak Pak Lurah lho. Yo tumpakan yo kendaraan tosa kayak. Yo tosa yo kaya brambang. Pak Lurah lo mesam-mesam ketoke ya kenal lo karo Dek Widya. Pak Lurah ki mau kan infone Apa? kan bisi aku nih. Pripun? Cak komat mungkin kalau nak anu terus dipanggil gini. Aku ngoten to? aku nggih Pak, aku siap lho. Kita Pak Lurah. Alah paling Pak wis tau wianan paling. Untumu ya. Ogung to. Urung kaya. Mas. Aminar Mas. Engko aku Z. Jangan Sayang. aku Izinkan. Rono. Iya, sayang. Bila kamu di sisiku Asam urate kumat. Tolong berdua ya. Lek saya nyanyi, tolong Anda jangan gerak. Karena sama juga sama nunut laguku. Oh, Iya kan? Ora iso nembang dhewe, ora Sing iso nyanyi aku ngerayu. kowe polah. Ora iso Dilokne ngerayu Mas sampean, pasangane Mas. dhewe. Buktekno, Mas. Tak buktikan nek aku isa ya. Tenang. Isa yo apa? Lewat iki rumah tanggamu lho. Bila kamu di sisi gak omong-omong aku kan kisah kene to. Enggak apa-apa, Mas. Hati rasa sadu. Pendek banget sih, Mas. Pertama pendek, Terus lama-lama panjang. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Mas, iso nyanyi, Mas. Yo no, Nah, karo sampean aku. piye, Ndang? Ayo gini. Mangku purel. Nyapa nyanyi romantis gue wong wedok kok. Lah wong lagu-lagu romantis aku ndek biyen ora kok. Langsung tak rabi. Sing anyar lho, tatah tapi wis garap bareng. Apa iki lagune? Lagune sing judule kondur. Lagu kayak kondur iki enek mulai. Ora ngerti lagu viral. Sampeyan ora ngerti ta, Bri? sing piye to, Mas? Aku kondur alon. Mundur, Mas, mundur. Mundur. Oh, kupingnya sampean ya Ora seleno. tau. Wis ora usah nyanyi, Dik ya. Iya, Adek. Gak usah nyanyi. Cik. Aku Ora iso, aku Dek. kulinanu. Kulinanya apa, Mas, sampean? Kori aku. Kori. Kori. Ngaji. Gak iso nganu aku. Lah, kowe- Merayu-merayu. Ketemu wong wedok apa setan jadi dikori kok. Lah, iya. Yo sing dirayu tak warai. Iya iya. Minta kunci. Anu nyeleh tange, Dik. Ora kuwi kot. Oh, kot. Nada Mas. Magadil. Makan. Dek, kuwi kok sidah ya? Ya kok ngomong dhewe lagumu apa ya ngono lho.
Nadanya A minor. Bapakku NU, ibu muslimat. Iya deh. Apa? Tatang ya? Ya Allah, aku guweton ngejak kowe. Ngerti ngono ngejak selen. Lah ya iki mau nemu kondi to, Mas? Kowe iki ora mesti kadang ya slendro, kadang yudo gak mesti. Aku endi sing free. Lah iya lho kok iso. Iya. Wis temben nyanyi dhewe. Nyanyi karo Sekar Gadung. Iya ya. Nah, duet. Aku Ada. pengen duet karo sampean lho. Mas. Oke. Oh, lah iki. Mbak Widya piye? Met, wong loro ya? Ya iya no. Ngene. Tak atur. Sampean mergo bengi iki gak iso ngrayu ning kudu ngayahi wong loro ya. Ya wis paham kok. Penak lho ngajak aku wis Ya ora murah iso kok to, Mas. nyanyi. Masa aku karo iki? Wah, alah. Ora suwantet tenan lho bocah iki. Nyapa to? Aku wis entuk tiwule. Diwule Mbak. Enak to, Nduk. Nek Blitar iku tiwule mesti Wah, jos-jos, Mas. tenan tiwule kono kepiar. iso kepiar ngono. Wis sedo apa ora iki? Apa iki, Mas? Apa iki satenane takdir sing jawabke Bisa nyoro bae, Mas. sliramu Ya lek. beda ati beda lambe Aduh. Was kadang mati rasaku Kang Mas rungokna tangisku becike kowe lunga saka uripku wis ora Pari. Ayo. apa Sing apik to kadung tak lem-lem kok. Ayo, aku Ojo ngisini-ngisini aku to. Gak aku gak ngisi-ngisi. aku malah ngising kabeh. Makasih. Iya, sayangku. Cium dulu dong. cium neh kalau sayangku Ini saya antar ya kembali. keringetmu Kamu ngidoni ya? Tak dilat Usut dilat Oh, dilat, kok ya. Iki mau Mbak Sulis, karo. Mbak Widya. Nah, kan ya pas ya. Anyun sewu. Oke. Pak Lurah ngersake lagu napa, Pak? Met go met. Napa badhe duet, Met Pak? Dalem. diaturi mriki to, Pak. Oh, Pak nggih. Lurah terus mengke Pak Wali Kota nggih dereke. Oh, ngaten nggih. Nggih to. Anu Pak Lurah. Nggih. Nggih, anu sabar ya, tak golekno pangan sik sabar. Ngawur. Aku kan golekno cah-cah. Aku malah disembah ini. Weh. Kuwi ora sembah maksudnya iki rasa hormate Pak Lurah, Pak Wali Kota kuwi mau kok Oh, kanggo sampean, kanggo grup iki lho. Sekar Gadung. Yuk, kalau tadi ada Mbak Widya dan juga Mas Sulis. Mbok siarno dhewe. Yo, kalau tadi ada Sulis, Eva Fitria dan juga Widya. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Masih tetap bersama Sekar Gadung Indonesia Show. Ada siapa dia kalau bukan Leles Karnale, Maria Punjung untuk Anda. Kiki, wah Kiki dan juga siapa ya? Luki. Luki, ngadek kau, wong ayu. Oke, terima kasih. Langsung bareng papat. Jer. Ini mau beda bakul sandal. Kok bakul sandal iki? Anu minta tolong remote-nya di mana ini? Jangan. Kuwi ora robot-robotan. Oh iya. Anake wong kok mbok remote ki. Kuwi ya iso nyanyi ngono kuwi. Nyanyi Oh, jajal nek iso nyanyi ki sambutan tapi memakai lagu. lagu. Bisa. Oke. Nanane Nana. Yo, cangkemmu lho padakne. iya aku sih iso. Nanane nano. No. Nanane nane. Ya. Sayang, kok Ya. diringi karo kendang ben nyusul. Ya, ya, siap. Kok nek wis teko telon kono kendange nyusul ya Mas ya. Oke. Kita kok nyanyi ya. Oke. Saya si Putri. Putri sinden panggung apal pinter. Datang kemari Menurut panggilan Anda.
Lurah. Monggo Pak. Kowe iki yo ndongakno tapi nganggo lagu, Met. Oh, langsung to. Langsung rap. Pak Lurah, Mugi-mugi berkah. Pak Sare, Mugi mboten pure. Pak Samad, Mugi tetap sehat. kami tuwa. Senengane rondo. Keliru terus. Ora kleru piung. Sing Pak Lurah apik, Samad ya apik, Sare ya jas. Mau sing nyeluk nyanyi aku. Iya. Ayo ganti sampean. Oke. Ki sapa neh aku ki rapal kok. Sapane jeret ngene ya. Iki spesial kangge Sekar Gadung, ugi kangge masyarakat Gedhok. Tentunya ada bintang tamu yang sangat kecil sekali kita sebut ada. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih kuwi dolan lho ora anu lho. Kuwi dolan. Dolan jengkulmu. Kuwi bintang tamu ra Jawa iki. Monggo maju mriki ya. Tak pikir karena Beto mik piyambak nyambut mik musola napa? aja Oke, ya. pola kaya Iki teng dulu. mana Pataram, Pataram. Iya, enggak maju. Maju mriki. Bareng Asma siapa? Saraswati Hafsahwijaya. Asma. Kok Asma iki pemenggi kok. Saraswati. Nggih. Oh iya iya. Daleme mriki mawon nggih. Nggih. Putrane sinten? Pak Badrus. Oh Pak Badrus. Nggih nggih nggih. Nggih nak badhe nyanyi suarane penak, aku seneng. Nggih. Arep opahi. Kok Pokoke bonus. Pokoke dhuwit. berarti aku ayem, ngono. Walah kok yo melek men to iki. Nek swara apik wonge jogete ya apik, engko ya diparingi apa ngono lho, Met. Ya ngono kok ya wong sedekah ki ora perlu dipamer-pamerke ya ra. Walah potonganmu kok ya urung tumon to. Silek 15 ya. Badhe ngaturke lagu napa sayang? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Duet kalih Pak Komet. Duet kalih Pak Komet. Engko Pak Komet. Kowe iki lho Komete. Anu upami liyane Mas Komet. Pangi kalih Pak Wali Kota apa Pak? Nggih, purun. Purun mawon. Monggo Pak Wali Kota niki wonten. Oh Pak Lurah. Oh Pak Lurah mawon. Nggih Pak, nggo. Nggih Pak Lurah. Niki kan mboten lomba, dadi salah mboten urusan. Mun los mawon, monggo Pak. Monggo katur dumateng Bapak Lurah sengkar saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggonan Trotrok Eco. Anu, ya. Nyonya. Monggo Pak. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Bejane cacah ki nggo. Pak Lurah balik rono mundur dompet apa nggih? HP. Oh alah, ora kira dompet. Monggo Pak. Biasane lung. Beten mik, beten. Lah iya Niki kok yo. ngersake duet Lintang Asmara. Cocok cengelmu. Adik Simet. Sa bocah karo Pak Lurah kok iso ora. Ora apa-apa, Pak Lurah salisting karo aku lho. Kleting kok kleting. Salisting. Nggo, menika Pak Lurah. Nggih leres nggih. Lagune manut gundul-gundul pacul napa? Anu niki mau Lintang Asmara. Nggih. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Di Siswati niki Saraswati. Siswati Seswati tanggamu bungkuk kae lho wis. nyuwun duet. Duet kali jenengan. Enggak, Napa mboten saged kula tuliske? Ampun kok, ampun. Ah, Pak Lurah ki acting. Nggih to. Asline Dasare tasik enem lho, Met. Wah. Biyen aku kuliah ya ngono kuwi lho, Mas. Sing lanang mengke angger potongane bros rambuté. Ngeten lho. Sing lanang sing ndi? Mengke Oh izin Pak Wali. Pak Camat. mengke jenengan riyen nggih. Siang pantoro ratri. Napa 100 mawon kula nyanyekke. Lah ngono kok wakil. Ora oleh ning Berarti lah sing aku sing nyanyi 100 nih. Mboten. ngene iki matur nuwun karo Pak Lurah, Pak Kurdianto ketua panitia ditangkap kok ya malah. Yuk. Bersama Sekar Gadung Indonesia. Lintang Asmara. Pak Lurah bersama Saraswati. Ora tak paham lagu ini. Iya pada gawe HP-ne. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku Wong bak
sekalian sampean duet, mumpung ini di live streaming, kita buat perkara untuk Pak Lurah ya. Seneng nek Pak Lurah tukaran tekan omah. Ora apa-apa. Tumon. Iki live lho, iki live lho. Iki live lho Live Mas lagi. Komet. Dipantau kok omah iki. Mboten napa-napa membuat sejarah. Ya lagi iki lho, Lurah kok turu emper kira-kira ya. Ora, Ian nyanyi aja duet. Oh ya duet enggak apa-apa. Apik iki lho jane ya. Terima kasih Mas Komet ya. Oke. Lurah niki panggilannya. Dereng kagungan garwa nggih Mas nggih. Dereng lek teng mriki. Sampun. Oh, Iki live lho, sampun. iki live lho niki. Upami terus kados ngeten iki nggih jane pengen mboten. Boten jane. Oh alah wedi. Live iki Pak. live. Napa ngeten mawon jenengan mengke ngurusi Mbak niki mungkin tak ngurusi Bu Lurah kula. Mboten. Boten. Oh ora wani. Lah kok malah mrengenge ae. Wah bingung piye, Pak. Monggo pun. Pun maksudnya badhe dindumi pinten monggo? Kalih desonan apa? Oh iya. Mungkin kalau wakilnya Pak Camat nih. Sumpah. Nanti kan bagian itu sudah ada sendiri ngono loh. Kali Pak Kurdianto pun siap. Oh nggih Oh, Pak nggih. Kur, nggih, Pak Kur. Pak Kur. Iki lho Pak Kur. Matur nuwun Pak Lurah nggih. Polisi tuwe Pak gasmu engko malah Pak Kur ki Pak polisi aktif. Biyen Dek. Lho, sakniki tasih aktif Mas. Pak Kur, Iya. sapa? Ora paham. Matur nuwun. Lho kok mboten Matur. Oh nggih nggih. Mungkin mriko jenengan Matur atur nggih. nuwun. Piye ta ya nyen. Mbok kerja. Iki Pak Lurah kok manut tekan mik ya Dek. Oke, nyuwun pangapunten lho Pak Lurah. Gantosan Mbak Sulis jenengan jumeneng riyin Mbak Sulis ya. Loro karo sapa? Punjung, Mbak Punjung. Mbak Punjung, Mbak Sulis. Ayo bareng-bareng ya. Enggak pakai spot ini, Mas. Gua alah ora usah wis Enggak wong iki. usah ya wes. Ngono kan klunu. Nggih. Jawab sayangku. Sopo sing nyeluk? Loh, lah mau sampean nyeluk aku nyapa? Iya kuwi. Sapa aku kan nyeluk, aku nyeluk Mbak anu Punjung kok. Piye to jane iki? Ya pangkat. Ngomong. Atek senenganmu sing deg-deg ngono, Mbak. Iya terno. Lah ndek kak yo. Ndek iki enek tantangan lho, Mbak. Lah ya bojoku wis ndek olah iki ndek. Oh, kandhani tok. Ijono sing rondok dawa, Mbak. Apa? Kenter. Nggih. Ya cacah iki aja akeh to. Ayo. Nggih. Nyanyi ya. Gimana, Mas? Anu Bapak Ibu masyarakat Gedhok kula umpami nyanyi dangdut angsal boten? Boten. Oke. Tak bacok kentolmu lho. Rene iki yo mengagumi suaramu, Met. Sire sopo? Iya ya, Nan. Nggih ta, Bu, nggih. Niki sampean dirawuhke mriki mergo suarane sing apik. Rewet. Ora mergo rupamu. Oh iya iya nyanyi iso. Watuk to. Kiai. Ayo nyanyi-nyanyi. Ada titik. Mas, kita mau berpantun. Pantun? Iya. Oh, boleh buat siapa? Kamu buat Silakan, siapa? Itu silakan. Bapak Wali Kota. Oh, Bapak Bapak Wali Wali Kota. Kota. Ya, ya. Asik ada Pantunmu apa, Mbak Jo? Atuh. Pak Modin. Liburan ke Banyuwangi. Cakep. Masa tau Pak Ibin ki nggak sernyang ngomongnya. Aja ngono to, Jo. Lah, ya. Iku aja ngisini-ngisini mosok njaluk sangu Pak Wali Kota. kok. Sarung Pak Lurah dereng lho, masa. Masa Pak Lurah kok dereng? Pak Lurah mau gur matur suwun kok. Walah dereng. Masa Pak Lurah orang Jo. maringi Pak Wali Kota babar pisan lha iki terus piye cacah? Lah ya kuwi nasibe kita piye, Pak, Mbak? mbok yo anu nasibe cacah iki apa monggo. Kok ngemis ya iki Met ya. Atek gur gedek lho Pak Wali Kotaku ki. Weh, urung kok. Lagi Loh. mempersiapkan diri. Ayo, Mbak. Ya, lagunya apa? Sing halus. Sing halus, Makhluk halus. tepung. Kok malah dadi weden piringi kok. Teng. Semi Indiul. Ya, dikasih lagunya kesayangan ya, Mas. Oke, siap. Bersama Mbak Punjung dan tentunya nanti Pak Wali nanti akan kesini. Ini spesial buat Bapak Wali Kota Oh, dan iya. juga Bapak Lurah dan spesial juga buat semua warga Desa Gedhok. Pak dan Ramil. Berarti nggak spesial loh buat kabeh. Iya. Ada juga koncoku lawas. Sapa? Mas Bayu Aspal. Wow, Mas Bayu. Ayah ketemu kancane kayak ya iya ya. Ya biasanya ki rakyat
400 neng 400 neng 500 ki biasanya Mas Bayu ki yo ninggali Mas. Ya kaya ngono. Wah, luar biasa Mas Bayu. Dereng Bu, kompon dikeploki. Dereng lho Bu. Dereng. Keploki lho bisa. Dereng itu mesti maju Mbak. Kanca lawas kuwi. Ya Mas Bayu, mangga Mas Bayu. Mangga. Dalam, kok saat ini bos Milan toh? Bos Melon, alhamdulillah. Sukses ya Mas. Sukses. Ayo Mas, orang ngentekno melon sak-sak kae lho. Ngowan sengi kabeh. Oke, sebuah lagu kesayangan ini ya Mbak Ya. Bunjung. Lu ora ngasih tepuk tangan toh? Tepuk tangan lagi. Yeay. Bapak Ibu mboten usah. Dang. Des kilo Jong. Tekno lho. Pemirsa semuanya pada tepuk tangan. Iya, tepuk Nggak tangan. usah tepuk tangan. Apalah artinya tepuk tangan tanpa saweran? Tekno lho. Ora. Mboten atur sembah nuwun tepuk Mas- tanganipun. Mas Bayu karo Mas Ibin wis buka dompet lho. Ya, ini sumangga cak komet. Aja balik dhisik lho Mas. Katanya mau nyanyi sama Mbak Lili sama Mbak Kiki. Mboten. Pun matur sembah nuwun nika, Mbak. Kok mboten piye ta? Ayo semana bisiki aku. Ora wis. Ora iso, nyayo. Ora. Mbak Punjung lenggah riyen mengke gantosan. Mbak Sulis, Aku rung jamu. hubungane apa jambe? Aku ora lemes loro. Lah wong jek enom kok ya. Mengko gantosan Mbak Diah kalian Mbak Kiki. Ayo. Ora usah sepot ya. Ya ora usah sepet kaya Kesana cacah iki mang nuthuk ae lho. anu kasihan ya dadi kanca-kanca men leren kan Nggih, mau. nuwun pangapunten Muni Bapak lho. Ibu nggih. Menika kanca-kanca kersane leren Nggih. lampu pateni ya. Lampu pateni wah cacah ki sinden madepe rono ganti madep rene kok. Lho. Malah gelungan tok. Ayo. Cak. Wete senenganku. Iki wakile gembos ya awak dhewe. Pak Gembas. Diganti lho Pak Tara. Selamat malam Mas Komeng. Selamat malam. Bagaimana kabarmu Mas? Alhamdulillah. Apakah kamu baik-baik saja? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Apakah kamu juga sudah lumayan ganteng ini? Kamu melihatnya bagaimana? Semakin lama semakin putih Mas Komet. Oh, tentunya itu fitnah. Karena Oh, wedaan. Gulune kok ireng. Kok ora rata iki. Enak lho Mbak iki putih ya enak lho. Lho, Panu. walah panu. Panuhe kudune rata, wendak bentang-bentang genah putih. Ah, engko mbok jenenge Bambang. Bambang Panuroto. Ora melu. Sampean kok menengae? Apa sariawan to, Mas? Kok ndak nekani aku to, Mas? Bambang Ra yo ora iso ngomong Dek, iki. jere aku menenge lho kayak dik mau ngantek umur. Aku ndak ditekoni to masalah apa aku? Sampeyan ora usah tak takoni ya. Lah nyapa? Ngene ae, wis ngene. Loh, oh, piye to, Mas? Oh, panggeningan cipta. Engko nek aku diseneni neh lho. Aku angger ngira-ngira iki lho. Kita ganggu ngono ya. Karo sing sijine mau ya ora iso mesra, karo Kiki ya ora mesra. Lah. Kuwi jenenge lanangan apa to ya? Aku ora tau pacaran lho, mek tapi polos kurang kaprah. Polos Atra yo diingi sampean duwe pacar, bener pacarmu gantung diri. Yo ora, selerane uti-uti iki iki. Iya. Ayo. Tak tapuk lambemu engko malah. Delok, Cok. Sampean seneng sing tua-tua ya. Iya Ya dong. Allah, piye to? Iya, Mbah, iya, Mbah. Coba saya agak maju ke depan. Lah aku ngene iki wis Iya, tau. Mas. Tek akeh. Wong gila ayu di sawang kondi ya lho. Apik. Coba hadap sini ya. Iya, Kalau sudah hadap sini, muter-muter set. muter sini Mas. Mas aku kudu Alah piye, ya apik Mas? iki to. Coba kamu menghadap ke sana ya. Wah. Nggo namu apa gaduk? Eh. Oh iya. Ora Gaduk. iso. Wes Wong to. sik maksudnya ki opone sing ra Maksudnya gaduk ki? tangane lho gak gaduk Oh, ngene. Kan iki kan pendek Gaduk, to. sejak to madhep rono. Jere sapa nglanang ora kurang akal. Aja nekat ya engko malah kaya pedet karo sapi lho. Yo, ya Allah. Kayang. Coba muter dong. Ya, sudah muter sayang. Muter terus. Dah, terus muter. Terus lagi muter. Sampai geblak ya.
Kok koyok ngono to Mas sampean karo aku sia-sia Ram. Ini ada salah satu vokalis dari Bojonegoro. Kok mesti aku kowe dhewe apa ora? Kayak wedi nyanyi ta? Sapa sing wedi aku? Sing arep nyanyi iki lho. Kadung muni nang Mbak Kiki karo Mbak Dia. Ini aku berduet apa bernyanyi berdua sama Mbak Kiki? Berdua aja ya. Oh gitu. Oh gitu. Oke. Oke. Oke, yang Indonesia minta lagu apa? Oke. Yuk. Napa? Kencing manis? Tumon lagu kencing manis. Loh, lagu yang kekinian itu ya Mbak Dia ya. Oh, lek terah lagune wong tuwek ora roh lagu iki. Lah iya jelas kuwi. Kok tak nyanyekno keranda cinta malah. Karo wiwi Lagu kapan kuwi? wong tuwek-tuwek gale melu. Sing iki lagune Cah Nom. Nggih. Lagune piye ta sing? PP apa? Adalah dia sungguh pesona. Sampeyan takok PP apa? Iya. Ora masalah bemu ya ora apa-apa. Suwek cangkemmu. Lah ya P iki ta, P kepanjangannya apa ngono ta karepe? Ya no. Lah ya PP apa? Apa? Saman rata. Lah, ora. Iki wong nom, iki wong tuwek. Iki wong tuwek. Karo lagu iki. Wah. Lagu PP apa aku wis hafal to. Gaene cekelan kok. Loh, lah ndingi nek wong nyanyi keliru no. PP apa? No blimbing kuwi. Kuwi gembos ora aku. Oh, gembos. Ayo Mas, siap ke budal? Ini permintaan dari Alah. Ayo Cik piye to tak komet? Ayo Pak, ora loro ya. Mboten sakit Pak, monggo ya. Ini permintaan masyarakat panjenengan Pak. Iya. Weh, bareng iki. Kasih aplaus tepuk tangan saudara-saudara. Monggo Bapak Wali. Minggah wonten sasana pagelaran ing dalem mriku. Sesarengan kalian kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Pimpinan Kilurah Minto Darsono. Sugeng dalu Bopo. Nggih. Mbak Lilis, Mbak Luki Renyo kene Wong Ayu tak duet nih kalian Bopo Wali. Nggih. Sugeng dalu Bopo monggo. Mbok menawi wonten dawuh-dawuh pangandikan sumanggaken sumangga. Ampun, solawatan ke sidon.